Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng asmanipun Bapak Kiai Haji Nasir, Bapak Sukir kang ngurmati. Dalu menika kita riyadhah wonten petapan agung nggih nguri-uri budaya nggih. Sakmenika rasanipun kok kedah nuru leluhur ingkang sampun paring napa nggih petilasan-petilasan. Lah awak piyambak menika kedah ngluri budaya, awet budaya menika makom niku tingkat tinggi menika. Lah monggo mangke kados pundi menika kita kagem sinuwun saha agung anggenipun mitilahu sejatilasan mriki menika sinuwun asal petunjuk-petunjuk ingkang ngluhuraken asmanipun sinuwun anggenipun terus nggih maturaken kita sami menika Pak Yai. Lah monggo Pak Yai. Kula tertarik kalih Bapak Sukir rumiyin supados mangke sedikit banyak kita menguak sejarah yang sebenarnya. Karena kita ini belajar yang pertama meluruskan sebuah sejarah yang sebenarnya. Persoalan sejarah itu hitam atau putih itu urusan sejarah. Tapi kita sebagai penerus generasi bangsa khususnya wonten Mataram menika nggih perlu untuk kita mencoba mendialogkan kembali. Jadi sejarahnya kayak apa toh, kan seperti itu. Kami beratkan kula tertarik wonten pertapan Bengkung menika sak perlu kita mengawali setunggal niat kita wonten pertapan Bengkung menika badhe mbikak pertama majelis zikir. Kena ke majelis zikir keranten anten hubunganipun dengan Eyang Sultan Agung Hanyokrokusumo. Tak mekaten. Nggih, pramila kula nggih sebagai kawula alit kepengin mangertosi sejarah singkat kemawon kula iki gundah gulana penasaran wonten persoalan wonten Pajimatan khususipun sejarah ten riku wonten batu undak-undakan niku. Mboten klentu kula sempat maos wonten riku wonten ingkang asma Cipikun. Kalau ini kita runut ada kalimat bahasa pengkhianat-pengkhianat bangsa atau bagaimana lah niki kula kinten Bapak Sukir nggih mangertos termasuk Bapak Sarjo. Kula kepengin banyak belajar sehingga samangke generasi kita itu memahami yang sebenarnya proses perjalanan yang Sultan Agung itu kan identik dengan kata-kata apa? Selalu perang dan perang. Padahal yang Sultan Agung tidak pernah seperti itu. Alternatif terakhir yang Sultan Agung itu kalau memang tidak bisa untuk dikondisikan kalau dalam situasi bangsa dan negara kados mekaten. Paling utama kan tiga hal yang dilakukan Eyang Sultan Agung pramila dalam nyuwun pangertosanipun, pemahamanipun, masukan sejarahipun terus pundi proses perjalanan Eyang Sultan Agung sehingga wonten ing Pajimatan menika kok wonten ingkang naminipun Cipikun. Monggo Bapak Sugeng Bapak Sarjo saling melengkapi, nggih saling melengkapi. Monggo. Nggih, matur nuwun kula sampunipun dipun ikados kaliyan Pak Kiai menika memang leres nggih masalah wonten Pajimatan menika nggih makam menika memang wonten sejarah-sejarahipun. Dados kula sampun dipun ngendikaken wonten Cipikun wonten sanesipun memang leres. Dados sajatosipun mboten namung Cipikun Pak, ning wonten sing asli ananging dados pengkhianat. Dados mboten istilah mboten nah niku menika wonten niku mangke kedah sejarah niku kedah dipun lurusaken supados mboten napa mboten kados ingkang sampun-sampun wonten sing ngendikake Sultan Agung gawene perang padahal mboten. Sultan Agung gadah wawasan, gadah Sae. Nah, banjir saya nembe mangke istilah niku damel persatuan sing saniki dipun iku menika wonten niku. Ah, mbok bilih mangke menawi Pak Slamet badhe nambahi, monggo. Matur nuwun. Dipun, Kang Mas Slamet, kinten-kinten hal sedemikian niku. Kula penasaran saestu dengan hal-hal seperti ini sehingga ampun ngantos sak mangke anak cucu kita itu mengikuti sebuah sejarah yang salah. Jadi itu paling pokok. Ampun Repot nek ngoten niku. Jangan dibelokkan, Pak, sejarah yang sebenarnya terjadi. Luhur saestu ingkang naminipun asmanipun Eyang Sultan Ageng menika. Niki sing perlu kita selidiki, perlu kita luruskan bahwa Eyang Sultan Agung bukan sosok seseorang yang senengane gawe perang. Nah, Jadi ini persoalan ini. Terus dipuji para benda identik wah Sultan Agung itu wah gagah, gede, dhuwur, gaweane perang. Niku klentu. Nah, apa to kita luruskan sejarah kan ngoten. Monggo kinten-kinten Bapak Selamat ingkang paham juga, aku perlu pemahaman menika. Ingin babagan mangkaten niku kula ki rada napa nggih, ya sarujuk kalih gantenipun Rama Sukir pun lurusaken nek beliau sinuwun Kanjeng Sinuwun Sultan Agung niku kan priyagung ing Mataram, ngaluhur wicaksana, wibawa, lan pun kedah pun lurusaken omong priyagung agung kok seneng perang kan boten masuk akal. Nggih, saking teko tulodo. Teko tulodo nggih alus, mboten anu. Jadi dilurus kemawon. Mangke ndak anak turune awake dhewe niku ndak niku delarung-delarung mboten bener ora bener mesake. Mesake kalih sik niku sik para luhur sik ngrintis tanah Jawa iki Mataram ngantos Surakarta ngantos Ngayogyakarta mesakake. Jenengan sepakat mboten? Wah, genah kula sepakat. Kalimat Mataram itu nggih perwujudan yang sekarang ini menjadi NKRI. Oh, sepakat. Sepakat, nggih, sepakat. Kalau sepakat berarti kita punya kewajiban setunggal meluruskan sejarah. Yang kedua, bagaimana kita sebagai anak bangsa yang memang leluhur kita itu mendirikan sebuah Mataram ini menjadi menjelma sebagai NKRI lah, ngoten. Jadi kewajiban kita mempertahankan keutuhan bangsa dan negara berdasarkan landasan kita adalah Pancasila. Mboten mung sang saka merah putih ten mriki. Sehingga perlu ada simbol Pancasila yang harus diperkuat. Nah, mila kula merujuk malih, kula kepengen banyak belajar dengan kearifan Eyang Sultan Agung. Lah ngoten. Nah, tapi niku nggih wonten mawon terjadinya pengkhianat. Semasa kehidupan beliau yang Sultan Agung pun ada pengkhianat. Nah, sing perlu kula tanggetaken karena kula sampun ten Pajimatan, kala semanten kula dipun criosi. Iki lho, watu iki bentuk dari Cipikun. Nah, kula Cipikun itu sinten? Ngoten lho. Nah, ini perlu diudal sekedap, terus kula paham Cipikun. Apakah dia sebagai bagian pengkhianat bangsa atau memang dia itu kan orang Belanda? Nah, memang dia ditugaskan untuk memata-matai pergerakan yang Sultan Agung dos pundi kula kirang paham. Lah ngoten, Bapak. Nah, perlu dikatakan dipun lurusaken. Nggih, nyambung kula wau, nyambung aturipun Bapak Sukir wau. Nggih, menika ingkang dados pengkhianat ingkang asma Tumenggung Indranata menika. Lah lajeng menika ingkang nami Cindra Cipikun menika ora nganu menika pengkhianat, memang pengkhianat musuh kita. Jadi napa nggih menika kan wong sidang VOC lah, mboten kok Belanda tok, tapi di situ berangkat dari awal perdagangan nggih. Nah, menika, nah menurut sejarah menika nak Jenderal Cipikun kan kepikot lajeng terbunuh. Nah, terbunuh lajeng dipun makanan wonten panci metan menika yang kita nak ajeng linggah menika mesti ngidak. Nah, menika pun lurusaken lah. Nah, sing ten mriku niku sing napa sing dadi anu wonten yuta wonten informasi-informasi menika kedah pun lurusaken. Nah, menika ingkang dipun kupas napa namung Indrawata menika namung. Lah niki jenderalipun menika kedah diungkap lah menika. Nah, menawi perang lajeng jenderalipun terbunuh, otomatis mang perang Nah. sira menika. Pramila menika mekaten. Kula sarujuk wawasan tiga hal ingkang dipun kedepanaken kalian Eyang Sultan Agung. Kan mekaten. Ingkang sepindah jelas Eyang Sultan Agung mengedepankan dialog. Dialog itu paling penak kok saged meredam peperangan kok. Nggih, sepindah. Musyawarah. Ingkang kaping kalih, kula aku yakin Eyang Sultan Agung pasti dengan pendekatan budaya. Budaya kados nopo? Budaya yang jelas itu mengadopsi dari Islam. Naminipun aja Sultan Agung. Berarti magepokan kalian budaya yang Islami. Budaya yang Islami bagaimana dikemas dengan semacam kados niki wau Nusantara. Dialog untuk mencapai kesepakatan gitu. Yang kedua, setelah dialog terjadi hal yang baik, maka kita masuki dengan budaya-budaya yang luhur. Lama kata. Lah, tentu yang paling terakhir, kalau memang sudah tidak bisa untuk diajak dialog, pendekatan budaya juga tidak masuk, maka alternatif terakhir itulah yang Sultan Agung dengan membentuk sebuah militer. Mekaten. Nah, mila sak menika ingkang baken menika kula malah lebih bersepakat untuk menguasai tentang Cipikun yang sebenarnya. Nah, ini kok terus cukup memahami lah menika perlu kita luruskan kembali sejarah. Lah, mekaten. Kita paham wau ingkang pun sebat pengkhianat bangsa kita sendiri pun wonten nggih. Mataram lah. Kalau waktu itu kan dereng bangsa tesih Mataram. Berarti kan ingkang asma Hendra Indranata. Indranata. Menika tembang Indranata menika. Niku ini bagian dari sejarah. Tapi kalau tertarik ya tentang Cipikun ini, inilah bentuk yang namanya pengaburan sejarah. Kenapa Cipikun tidak disebut-sebut? Hanya beberapa orang yang memahami rumitnya sejarah Cipikun seperti inilah. Nah, ini yang kita luruskan bahwa sejarah itu jangan dibelok-belokkan. Betul, nggih. Ngaten wae. Jadi kata mawon karena termasuk di Belanda itu juga ada seperti itu. Kados mangke kula nggih posisi bingung, di situ ada ingkang asma Cornel Entorn ini kula nggih tesih tanglet-tanglet ini sebenarnya siapa. Tapi di situ dimakamkan juga dimuliakan, beda dengan Cipikun sing dipendidikan Bapak Sugeng tadi. Dimakamkan di undang-undangan ingkang kaping 90. Kula sampun dimangertosi kalian Bapak Sarjio niki lho, bentuk jasadnya Cipikun dimakam di sini bentuknya batunya sampun lega ngiwa tengen. Kan tidak. Ini bagian dari sejarah. Maka ini juga harus kita luruskan betul. Kita sangat berharap. Kita sangat berharap khususipun Keraton Ngayogyakarta memahami kembali hakikat sejarah yang sebenarnya. Apapun bentuknya, wujudnya Keraton Ngayogyakarta, wujudnya Eyang Sultan Agung. Tidak bisa dipisahkan. Nah, niki pramila kita ini wah kepiye yo. Karena kita akan berkiblat dengan Eyang Sultan Agung untuk menata bangsa dan negara niki. Jangan ujuk-ujuk untuk merusak tatanan negara kan, maka Eyang Sultan Agung bersama-sama pembantu-pembantunya bagaimana membangun sebuah kekuatan Mataram menjadi simbol Nusantara. Setelah Nusantara kembali menjadi simbol NKRI. Lah niki kok malah sejarah yang sudah diacak-acak. Nah, nggih. Lah nggih, informasi niku salah, pembodohan masyarakat badan informasi yang apa nggih dicontoh anak-anak kita, generasi muda kita. Dan itu kita berharap lah, berharap generasi ini bangkit kembali untuk menguak sejarah yang sebenarnya. Aku kawula Mataram, bangga. Itu dia bangga. Aku kawula Mataram. Sing aku rumangsa matur nuwun ana nek Eyang Sultan Agung, aku nek telah kemerdekaan ning Ngayogyakarta. Nah, saat ini sing perlu kita runut juga satu sejarah, yang kedua pangandikan tadi saya sangat tertarik. Setelah menurut sejarah berarti kita harus nguri-uri kabudayan. Kabudayan kayak apa? Kabudayan disatukan dengan kabudayan Islam. Itu kan indah. Kan boten ya akhirnya tinggal sejarah saja, catatan oh zaman sampe zaman mboten saged. Sejarah ini harus kita kuat. Budaya ini harus kita kembangkan, kita lestarikan. Nah, mungkin-mungkin parembakan pangandikan sing santai wonten pertapan Bengkung. Nggih, Bapak Slamet, nggih, dados wonten iki mboten kedaton. Tapi wonten mriki Pertapan Agung Bengkung. Berawal dari sini kita akan menguak satu sejarah. Dari sinilah kita akan membuat sebuah keberkahan bersama-sama dengan membentuk majelis zikir. Leres. Allah itu keberkahan barokah akan menyelimuti kita semua. Amin. Nggih. Nah, ini ngeten iki nggih remen mawon. Nggih. Niku pun berproses semuanya. Dan ini akan kita lanjut terus. Sing mlaku Turki nggih Turki, kula kijing mengenal sejarah para leluhur kita awake dhewe. Sehingga ini akan melengkapi sebuah sejarah kita. Lah ngoten. Nggih, karena Turki terus ini budaya. Turki apa gitu Turki kijing niku rek sampun sewen. Lah iso ngerti kami karena para leluhur kok lho. Paling bahkan sampai kita melurus sejarah, meluruskan sejarah supaya anak cucu kita paham. Yang kedua, melestarikan budaya yang hampir punah. Leluhur-leluhur Mataram ini kathah sangat yang perlu dirumat, diopeni, dimulyakno. Mereka itu adalah pejuang-pejuang yang saat ini kita ada ini yang meneruskan. Karena masuk makam leluhur suka Mataram lagi ini lah ini. Nek saya Sing salah sinten? Ya sing salah sing mboten purun ngopeni. Iso-iso nek. Waduh, aku mesti setrane wae. Nek donya Lah ngene. Lali karo leluhure. Lah nggih. Susah. Lalu iku paling tok. Kalau disebut top ini, jadi awake dhewe niku jagongan ngeten iki, tapi kita fokus tapi juga ngopi. Iya, cocok. Lah mau luhur ki penting jaman ku boleh tapi saja. Oh, ora iso iso iso. Ini bopo-bopo menawi panjenengan ziarah turut kijing, kula nyuwun saestu dipun beto merah putih, dipun semataken Pancasila, Garuda Pancasila harus. Sekarang kathah lambang merah putih tapi Pancasilanya hilang, mergo napa? Nah, niku akan mengaburkan dasar negara kita Pancasila. Kita punya kewajiban supaya bangsa ini tetap utuh. Kita nopo mewarisi sesuatu hal yang luar biasa dari Eyang Sultan Agung Hanyokrokusumo. Saya pendaftaran tentara ya. Nggih, mulai nggih.